Aja mbok emplok kowe iki. Ono ngemplok sego kowe ngemplok mik iki piye? Bocah iki. Cek saldo, cek pulsa, cek kuota, cek kodam. Iku padak no apa? Oh, cek son kok, so cek saldo. Ibu iki ora arah panasen. Lah piye? Aku linane ngoro-oro kok. Piye? Wis betah. Enggak, iki ibu anu koke. Sabone alas kok. Masa iya panas iki dianggep apa? Oh. Enggak jadi rintangan nggih, Bu, nggih. Enggak jadi halangan. Abot-bote nderek mangestoni, nderek ndongaaken piyanipun Pak Riyanto, Pak Siyoto ngangkat bebesanan. Kabeh sing rawuh ten mriki lak nderek mangap. Mangayu Bagyo kok mangap piye? Lah ya ora tak teruske. Dadi nang kene iki melok seneng-seneng. Seneng-seneng. Pokoke nyuwun doa ribu. Doa restu kok doa ibu. Iki lho, kanggo pengantene kekalih iki lho, Pak. Derek Mangayu Bagyo daupipun Mbak Mei Lupitasari, jelasan Mas Bagus Andika Medianto. Kowe ora sampe melok ribut nyot, bakune kowe ngadepi para-para kang lho. Ha iki para-para gum kok. Para-para lho. Nggih, niki pengering saking pundi? Rene-rene lambemu tak tapuk kok pengiring. Lah iki kok terus garing lho. Kaya pengering. Lah ya panasen ya, Bu. Pengiring saking pundi, Pak? Saking Jogja. Jogja iki ndi? Jujuk saja tanggane dhewe. Walah. Nggih, Pak nggih. Saking mriki mawon nggih. Teko Jogja anjlok saja. Anjlok saja. Parang titis nerak tritisan. Heeh. Layak ke wajahe sumringah nggih, Pak. Ya toh. Wong cedhak kok. Cedhak aja nek ado wis murat marit Luntrut kabeh. Ki wajahe aja glowing. Glowing. Walah wong bojoke tak wedhaki malah glorot. Lah bojomu iki mbok kon manas terus koe. Bojoku ora tau manas. Lah ning wedhake kleru kok. Wedak apa? Liyane lak skincare. Heeh. Bojoku fresh care kok. Lho presker ku wedakane ora blodoti. Lah ya makane kleru kuwi. Lah kene jan Kembang sukun mekar mau siji. terus Warga mblungun muga-muga kathah rejeki. amin. Bangun desane warga mblungun sehat awake. Amin. Bahagia uripe. Amin. Nek tondo yekti blungone sehat-sehat lho piyayi sepuh-sepuh ander pinarak lenggah padha manunggalaken ciptane ndongakno sing digawe. Nggih iki Sing kono bagian kono sor jambu kae bringose gudi-gudi. Walah jan terdias galang tenan kae. Wah. Pancen dina iki alhamdulillah lho Pak. Nggih. Karya-raya dikeki tenaga nindakake nggone kanca ninggal griya ninggal bondo iso sowan mengemena wonten daleme Pak Riyanto. Bapak Riyanto sak keluarga muga-muga panjang yuswa, rezekine matumpa-tumpa ra kenyono-nyono. Amin. Pokoke dina iki melok senep. Seneng kok senep piye lambemu? Lah aku urung mangan kok. Urung engko tak usulno. Engko. Ora usah. Piye? Aku kira doyan panganan kene. Lho. Senenganku oseng-oseng suket tok. Lah, oseng-oseng suket padahal pedet jemager. Mas, melu ndedonga muga panjenenganipun Pak Riyanto sagotra, Pak Siyoto sagotra kang sami bepisanan selamat wilujeng ajeng sak pawingkingipun. Pinardawa panjang umur nggonipun momong putra wayah, rezeki sempulur berkah tur barokah. Nggih, wong jenenge Riyanto ya ana maksude. Ana tegese Riyanto. Riki rina wengi tansah salate ora keri. Walah, tegese nindakno kewajiban manembah. Tenan. Yang baik diambil, yang buruk kita tinggalkan. Kowe kok winter nyata. Iya. Kene ae putune Haji. Mbah Kaji Mario saka ora, aku ki anake Haji. Haji sapa? Hajingan. Lambemu. Heeh. Kok yang baik kita ambil, yang jelek ditinggalno. Toto niat kanthi ibadah. Dadi apa enek diniati ibadah ki donyane ya kecekel, akhirate ora keri. Lah iya. Mergo jenenge niat ki cara bangunan awal pondasi. Awal pondasi. Pondasi itu harus kokoh dan kuat.
Ya, Apik bangunan nek pondasine ra kuat bakale retak. Lah iya aku mang teko langsung disumbat karo Sambut sumbat. Pilak wong sing apik. Lah iya. Lah aku wong ngene kok disambut. Monggo. Monggo Mas mriko jedinge ngiri ngono. Langsung dijujuk jeding. Jeding. Mas. Menawa wajahku kudu nguyah menawa. Kudu diraupi. Kudu diraupi. Mula sing baku kula tak salam riyen. Iya. Kula pun dangu mboten sowal teng mriki lho, Pak. Sowan kok sowan. Sowan ra sowalan. Iya tetep sowan. Iya. Aku zaman biyen sering, zaman Mustika Budaya Tempuran, zaman Setya Budaya Pojowatu. Sing guru iki sing terkenal kene Trimanggolo aku gamelo. Aku ra tau aku alhamdulillah pirang-pirang setahun iki ra tau rene lho, Pak. Gak tahu. Bangge iki wong zaman dhisik aku tau kecekel ning kene kok. Lho. Wek tak urus kok kecekel. Tenan. Kecekel apa? Lah aku demeni asu. Rupamu koyo asu. Pokoke nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketoke mlempem. Kok mlempem ngematno nggonmu? Ngematno apa ngowoh kuwi kok ngematno. Bu jilbabe anyar kabeh. Kok kompak iki ape iring-iring tuku jilbab anyar apa piye? Ki mendringan lawas. Mendringan blungur mendringan. Urung dinggo lagi dinggo wayah iki ngono. Lho Bu iki ape siapa aku ngelirik iki ora perkara seneng. Iya. Jenes. Kita wis persiapan ape ngantem susuk lampah. Bu, nek ngelirik biasa mawon. Aku wedi lho, Bu. Wedine Rahman. Iya. Iku Budi iku duwe putra sing maja putri. Cucuk lampahe kondok memper ya kondok wasis. Kira-kira petel ngarit, luku, mek kayu pora nek kira-kira gelem kowe dipek mantu. Oh, lah wong Bu iki mantan ketoprak. Mantan ketoprak dapukane Apa? Ula. Aja sia-sia. Guyon Bu. Niki Dapuk kok ula ki maksudnya ki naga gini kae. Oh, naga gini. Nyembur sampeyan kuwi kok. Nggih. Sehat ki Bu panjang yuswa. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kok neng kene tenan kok nyawang ibu-ibu seneng wajahe wajah surga. Wah. Tak dongakno muga-muga saged minggah swarga. Amin. Ning jeng ben nggih niki ampun riyen. Jeng ben iki tanggungane sik kathah nggih. Nggih. Ben mebet anu Nek sida tapi. Iki kok ngono iki piye? Ya sida to ya. Lho kabeh iki bakal mlebu swarga sing gelem. Oh, lan sing nggawa kuncine. Lah, kata sing ora gelem kok. Oh, niki nggih mboten pripun-pripun niki lulusan pondok, Pak. Pancen kula mondok kalih taun teng Tebu Tebangan Jombang, Pak. Lumrah iki ya tebu ireng Jombang kok. Ayo ireng terus tak tebang. Oh, dadi Tebu Tebangan. kobong rupane. Kono lak pondok pesantren. Lah kene? Aku pondok pemuas kok. Wek lambemu lho kok. Jan ganyel wong. Kene tau ngekeki siraman bolku kok. Kolbu. Kolbu ning masjid tempat-tempat umum. Lah awakmu? Lah aku ora umum kok ya bolku kuwi kok. Beragam. Iki syutingnya langsung live disiarke ana ing stasiun Jetemplek CTP tak TP lah Surabaya. Kene nemplek kok ngono ya. Sone Werkudara audio. Bima kok Werkudara. Siapane? Oh iya. Jenenge Werkudara Bima. Werkudara Jagala Bilawa Pandhegak Pandhawa. Ayo. Akeh makane ya kuat-kuat personile. Gede dhuwur gagah pideksa. Saiki ben rodok regeng. Iki lak suasanane kak ya suasana seneng. Ayo iki lak bulan 1700. Dadi 17 Agustus kok 1700. Iki kan suasane lak islami. Iya. Ayo dikeki selawatan. Wah. Isa niki. Selawat badar. Wah. Kene keturunan keturunan darah biru sing apik. Ambek di kene letek kok. Elektune ya. Bersama Elvanka. Penyanyine sik terhalang karnaval, Pak. Nggih, kasih salat duha. Jane kok duha kae iki. Ora urus penting rong dhuwur kok. Iya iso nek sing apik ki ra mantuk jam 7 jam tengah 8. Ha iki wong karipan. Riase ya rias sing wis kondang. Nggih menika faya dekorasi horeg menika. Melayani segala macam riasan paket jeding
wedding paket wedding tata kagemen paket Ahad pre-wedding ora usah maca kok ora iso maca bocah iki Faya dilongkas arep buka usaha nyar apa le sedot apa wis penting halal bersama Elvanka grup Hadroh Indonesia nggih salat badar Mas sak piro sak mene aja dhuwur-dhuwur wong suara C ya Sulawat kanggo mengiringi para tamu undangan lan para pengiring saking Jogja macak wis kaya jamaah Sokidah dadi ya jamaah Sokidah iki kudune anyar-anyar ana sing abang ana sing biru wong enak sing lemu ana sing kuru abang aku bangga padamu lah iya nyawang aku mesem guyu perkara rupaku sing kaya Arya Kamandanu ya sak kaya asu nyatek sampean lagi cek Ibu sehat sedaya nggih ya alhamdulillah jamaah jamaah alhamdulillah bakdo niki arep melok keranapal bagian usung-usung rinjing ayo kok sida ora iki ya dereng sayang anak lu bago mainan lu sayang anak lu salatu wassalamu ala toha rasulillah salatu wassalamu ala yasin habibillah tawa salabi bismillah wabilhadi rasulillah wabilhadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah salatu wassalamu rasulillah salatu wassalamu ala yasin habibillah tawa salabi bismillah wa bil hadi rasulillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin alil badri ya Allah asik Rasulillah wa bil hadi Rasulillah
sholli ala sayyidina Muhammad. Solawat diawali muga-muga enten barokah manfaat ingkang rawuh ingkang hadir termasuk umat ingkang badhe pikantuk pitulungan syafaat donya ngantos akhirat saking Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma amin. Mboten nyono Pak, mboten nyono. Nek bocah si kenyot niki nggih pancenipun ketoke ngeten, tapi niki wis Islame bakoh niki. Ngajine teko Iqra Allah. Ikra Wila sing ning kono. Apa mau ora iso selawatan kowe dibuat ning kono. Nggih. Wong pancen kula nggih alhamdulillah. Namanya seni itu harus bisa jadi tontonan dan tuntunan. Mula ning kene kabeh niate iki inamal a'malu biniyat. Niat ibadah muga-muga berkah lan barokah. Amin. Apa nek nganteni iki Mas Medi kok wedi? Medi. Nggih Mas meditasi menika. Iki lho Medianto. Nggih Medianto pikantuk Mbak Pita Pitu menika. Pitasari Pitasari pergi ke Mekah jangan lupa memakai sajadah. Terus senangnya yang baru menikah jadilah keluarga sakinah mawaddah warohmah berkah barokah istiqomah dan tumak nina. Amin amin. Dongakno muga-muga diparingi putra sing saleh dan sedekah ya. Mbak Mas Medi kalian Mbak Pita kelak ijabe iso mangkring iki ya tunggale iki sing barok sambungun iki. Oh iki anggotane lha iku seragame ra padha anggota grup Murat Marit Balen punya Bojonegoro nggih niki sing reksa Soteng Balen nggih ya Allah nggih sip sukses ya nggih iki penunggu dekor ya iki es teh gulane batu kaken ngoceh penyanyi ra metu tanjakno le yo tanjakno oke hadirin yang berbahaya berbahagia kok berbahaya. Yuk langsung saja kita sambut penyanyi yang satu ini adalah salah satu divanya Indonesia. Penyanyi yang pernah mengikuti audisi Indonesia Mencari Zakat. Mencari bakat kok zakat? Bakat tak Jakarta, ini zakat. Yuk langsung saja kita panggil, ada siapakah dia? Kalau bukan sapa lek? Ora jenenge aku. Ya perkenalan nyanyi anyar kok. Ya.